Berkah matur semanapun kunci tirim bagi dengan ibad Bapak Yai Suara di Medan Kota lagi kantor Duta Saraya Selesai rasa keluarga Bapak Supandi Tenai Purahandi keparang tening kalenggahan siang berangkat pun hanampi pasrah kam titi totok lawan titis singkang sampun dibenatar ke paripurna kanthi lulus raharjo kalesing sambi kala pungkasan kanthi waosan barokah doa mugi-mugi dadosaken keberkahan khusus datang putra temanten kekali sumrambah datang kelolaan pagi dengan satoyo amin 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 ya rabbal alamin. Sahyaning para rawuh dene ingkang salajengipun adijareng badhe kalampahan nedhi nun kirap lan lelatusing pasugatan. Sumangga dening kadang kinasih saking jero latos pasugatan ingkang sampun sumadyo donten kaaturaken dening para rawuh. Ugi atmaja temanten kekalih badhe tansah jengkar saking sastra palenggahan tumuju panti busana. Kunjuk terima jenenganipun sang Suba Manggala monggo amratitisaken lampahing putra temanten kekalis. Ugi kadheraken saking satrasa kembaran nggih Sang Manggala Yuda ugi putri Domas. Yen ngetawang ono lintang cahayu aku ngenteni marang meko ang kosong suntakon war toniraki janji-janji kueling sumadap ras tias ingsun ane mas ingsun prasopo sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni diang rembulan anjih nerakan lampahipun putra temanten kekalis tumuju wonten ing sasana panti busana. Seliramu segar melati aku kumbang idam sari umpama seliramu margi wong manis aku kan bakal liwati sinak san lintang luku
janji prasetya kaning ati tansah kumanteling netra parinasa eka rasa ning driya mitra sak jagat raya ngalengon ukir lan samudra ora ilang mamanise aduh dadi ati selawase minangka pangarsaning lampah tumuju wonten sasat pahargyan anggidipun kantos busana waswadana hatulura sarira sawangan iki awakku sing turu aklopo mujo lengkanono nggonku nandang lara ati aduh nyawa anjing bapak ibu enggang temben ngerapi dahar nggih monggo dipun rasaken kanthi rasa ingkang sekecok nuwun sewu bapak ibu mbok pilih mangke saking tamu sedaya kemawon menawi saking Nganjuk menapa saking Blora sedaya ingkang boten pikantuk dahar napa terlewat dereng pikantuk dahar pun monggo matur mawon kalih Katang Sinoman nggih Pak Bu menapa ingkang badhe ngersake tanduk pun monggo saged matur mawon kalih Katang Sinoman ampun sungkan-sungkan pokoke los kemawon dodo kusuma ora krasa
Mbok balung calon paring usada nggonku nantang uyung anjing matur sembah nuwun Kang Mas.